Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mas Ud Sidik dari Kaliwungu. Ngapunten nggih, Ustadz, kula awam badhe tanglet bagaimana Ustadz menjelaskan usaha dan amalan kita selama di dunia ini untuk merubah takdir kita yang telah ditulis oleh Allah di Lauhul Mahfuz. Itu ya pertanyaan pertama. Yang kedua, mengapa amalan kita bersifat transaksional? Ketika kita beramal pasti mengharapkan sesuatu dari Allah. Bukankah itu mendikte Tuhan? Tidak. Lantas bagaimana kita beribadah dengan Tuhan secara ikhlas? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki Waalaikumsalam warahmatullahi. Santri ini Mbah Dim iki. Pertanyaan langsung tes-tes, Kang. Mantep ya, Kang? Sing iso ngerubah iki yo. Kuwi untuk sarung apa ora sebetulnya? Sarungnya dienteni lho, Kang. Ono santri mu rasane sarung. Oh, wis go sarung sare. Wis go sarungan, ada. Sarung ora sing kaos abangmu sarung pengen dobel mu. Niku dijawab riyin, Kang. Piye niku? La yaruddul qada illa du'a. Kata Kanjeng Nabi, tidak ada yang bisa menolak putusannya Allah kecuali doa. Maka panjatkan terus doamu pada Allah. Langitkan doamu terus kepada Allah. Siapa yang mengangkat tangan, maka Allah akan turun tangan. Walaupun Siapa? itu Hah? merubah catatan yang sudah ditakdirkan, dinaskan. Dan Allah mengatakan begitu, yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Allah itu berhak untuk menghapus apa yang sudah ditetapkan dan menetapkan apa yang belum ditetapkan. Weh. Wah, tadi ojo lali ndonga. Jangan remehkan doa. Donga sing penting, zikir sing akeh. Ya, kalah rupa menang donga. Nah, kalah duit menang wirid. Nah, kalah apa nih? Kalah kabeh nyantri meneh. Nah, Nyantri kalah, bagus kalah, sugih kalah, matek wae. Yang kedua, apa mau? Apa Mas Wahid mau? Sing kedua, aku ya lali ya. Lali ya. Mergo Apa, Mas, tadi, Mas? Ah, kenapa agak gini ya? Transaksional. Ibadah itu ada yang kita karena dunia. Ya. Siapa yang ingin hartsad dunya nu'tiha, maka Allah akan memberi. Ya. Tapi nak ono wong kok pengen urusan akhirat, ya Allah akan beri. Dadi nak cara Mbah Yai Ghafur itu nang ceramah, awakmu kuwi nak ngamal, ono ngamal sing kanggo donya, ono sing ngamal kanggo akhirat. Lah awakmu njaluk donya, ya Allah njaluk duit. Nah, ya kok Gusti Allah paring duit insyaallah. Dulu bapak saya tuh ngei wiridan iki iso mbok lakoni, paling gampang. Soalnya sapu jagat. Apal toh? Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Tapi dipotong wadur. Robbana atina fid dunya hasanah, Robbana atina fid dunya hasanah ping 100. Habis itu terus dilanjut wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ini jaluk duit. Nah, ada juga yang perbanyak istighfar, ada juga yang kalau bakdo subuh jangan lupa sebelum subuh ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Macem-macem kowe searching ning Google donga marai sugih wis akeh. Gara kowe gelem nglakoni apa ora? Ngakehke istighfar, ngakehke sholawat, ngakehke wakeh wakeh. Persoalan itu kamu mau melakukan dan tidak. Yang kedua, istiqomah apa ora? Nah, gitu loh. Lah wong ana wong iki muni ngene, "Alah Pak, Pak, aku wis maca Waqiah jeh kere ya, Pak." Ana meneh, "Aku wis maca surah apa selawat nariyah, ya ijeh kere." Lah macamu gek sepisan. Saya baca nariyah itu awit jeh nom kok urung dibojo aku wis nglanggenge surah apa maca surah Waqiah, maca selawat nariyah itu tak langgengke. Nah, jadi jangan melihat sekarang. Jadi semua amalan itu, nah kowe wis mulai bosen, iki insyaallah wis meh mulai ana khasiate. Biasane ngono. Tapi nek kowe urung bosen, memang kadang-kadang memang durung metu khasiate. Jadi boleh. Yang kedua, Pak, bagaimana Pak kalau ikhlas? Ya ikhlas lillahi ta'ala. Tidak transaksional. Ya silahkan Anda pilih. Nah, nak cara aku ya loro-loro nih. Ya ada yang karena dunia, ya perlu memang kita itu butuh duit. Yang kedua ya memang kita butuh sing ono amalan lillahi ta'ala. Saya itu kan nganu batur ya. Merasa nasrul ulum semacam ini kan nasrul ulum ya, nyebar ilmu. Saya itu kadang merasa itu ora ono ganjarane. Saya ngajar di kantor ya. Saya dibayar negara tuh, saya PNS. Tanggal 1 mlebu ana rekening sertifikasi dosen. Saya khutbah ya diamplopi. Saya ceramah diamplopi. Ki ngene barang ya engko mulih diamplopi. Kok kabeh diamplopi kabeh. Terus saya itu mana perjuangan saya? Akhirnya saya buka majelis taklim itu. Kalau Senin malam Selasa itu kajian hikam. Tak beri makan semua. Ya, kalau pas selapan itu 150-an orang waktu. Tak ulang, tak kei ngombe, tak kei mangan. Selasa sore juga gitu. Itu kafarot. Kafarot apa? Pelebur dosa. Lah, dadi ana kalane ngono kuwi. Mosok urip kok mung bayaran kabeh. Lah, sing nganggo akhirat ning ndi? Tadi ya saya sampaikan. Lah, sing ikhlas ini emang ngono. Jadi memang harus ada segmen yang lillahi ta'ala. Nah, tadi mau solusinya saya buat di rumah itu saya ngajar mereka, tak beri makan, tak beri minum. Jadi aku ya sedekah ngilmu, tenaga, pikiran, tempat, Komplit. Komplit. Nah, itu sebagai kafarotnya. Soalnya rono ini wis dibayar, mosok duitnya rak metu piye. Nah, seperti itu. Oke, Mas, wis digambaran toh? Nah, pokoknya jenengan ini ngerti jawabannya, mung butuh mantep tok. Nah. Katon pasuryanmu. Aku dukun, Mas. Duit. Kita itu butuh duit. Doa, usaha, ikhtiar, tawakal. Partai yang paling bagus tuh PDIP. Partai Duit Iku Penting. Nah, Aduh. Masuk. Nah, masuk. Tepuk tangan boleh dulur yuk. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah sholli. Wes, balik rono neh, aja kene iki wilayah wilayah wedok iku. Wes entuk sarung. Untuk sarung. Alhamdulillah. Nah, sekarang yang cewek. Yang ya. cewek. Ini gimana, Kak? Aku Oke. seneng aku nang cewek. Takon anak remeh tantei.